Pragoto. Nun. Aku arep bali kok. Sikilku ora iso obahi we. Duh, piye Pragoto piye? Ah mboten ngerti. Wah. Iso. Nun pangapunten panjenengan kenging walat. Panjenengan kenging walat. Sabdawala. Kowe pasang walat kowe ya. Kowe menehi daya kekuatan karo sikilku ora iso dijunjung, ora iso pindah saka papan kene. Sik to. Aku ki ora tau pasang. Pasang ijo metu abang. Dadi aku sapok nek kon pasang ki males aku rasane. Aku ki ora tau pasang apa-apa, ora tau pasang daya kemanden. Ning nuwun sewu, sinuwun tak elingke. Elingke piye? Sadurunge sampeyan namake Nenggala mau, sampeyan ling ngendika piye? Ling ngendika piye? Sabdawala ke Taman Nenggala ora apa-apa, aku meguru karo kowe. Mula nek wong guneman ki dadi donga. No, disekseni karo sing gawe jagat. Sampeyan namani Nenggala karo aku ora apa-apa, kok malah arep mulih, kok ora sida meguru. Aku ora sudi meguru karo dapurmu. Nek sampeyan ora sudi meguru karo kula, sak lawase sikil sampeyan temancep teng mriku ora iso pindah-pindah. Aduh, piye Pragoto piye? Ah mboten ngerti. Wah, edan kowe iki pateku kok ngewangi karo Sabda. Ah, kula niku mboten kok perkara pripun-pripun. Mbok wong niku ya nuruti karo gunemane mawon, malah kepenak. Wong wis kebacut muni suwita meguru kok panjenengan iki ora gelem meguru. Aku kon meguru karo pendhita kaya ngene aku ora sudi. Lho, sing didelok niku aja blegere ning ngelmune. Arep wujude kaya ngoten nek ngelmune dhuwur lho, migunane tumrap Kanalindran Paduka Sinuwun Mandura. Ngono ya? Nggih. Nek aku ora gelem meguru, Ampun sikile dicor teng mriku niku. Waduh, mati aku, genah mati ngadeg. Wah. Yo. Ya wis. Ya wis pripun? Ya wis. Aku meguru. Meguru karo sapa? Lu meguru karo kowe? Lho apa ana mempre ngatasé murid kok bengak-bengok ning ngarepe guru ngono kuwi apa apik? Piye Pragoto? Alon mawon. Lah meneku kulino bengak-bengok. Meguru karo kowe. Apa ana wong mlebu sekolahan kok? Selamat pagi Pak Guru. Oh mboten to, selamat pagi Pak Guru. Ngoten. Ora ana murid kok getak karo gurune tutuk garisan. Rekoso malah ini. Pun alon-alon mawon. Ya, Sabdawala. Piye? Aku meguru karo kowe. Saya tak takon. Apa ana murid kok ora basa karo guru? Waduh. Pragoto piye? Basa mawon. Basa niku abote napa to? Lah sampeyan rasa dadak ngeyel. Nek ngeyel sikile ora pindah saking ngriki. Basa, sampeyan niku ratu sing ngerti tata krama ganggu ora gelem basa. Inggih. Penemban wiwit dinten menika kula suwita lan panjenengan. Lah rak ngono. Wis tenan. Inggih. Nek suwita karo aku tenan tak suwunke karo sing gawe urip sikilmu waras Prabu Baladewa. Wis njajal ngadeka. Wah. Iso. Wih, bareng iso nggo gajur rai. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan, Penemban. Iye, kula nyuwun pangapunten sakadhahing kalepatan kula. Ya, ning apa wangun ing atase murid kok malang kerik ngadeg. Apa wangun? Piye Pragoto? Ah, nggih ndodok. Pun mandhap, lenggah ngandhap. Wah, aku ki ratu disembah wong sak negara Mandura kok kon lungguh ngisor ning pertapan Kembang Sore. Mengke mbangane sikile dicor lho. Pun lenggah ngandhap. Wah, edan. Ngene, lha nggih. Wiwit dina iki sampeyan dadi muridku. Inggih, Penemban inggih. Pragoto suwita apa ora? Oh, jelas.